Oh, muga-muga sing kuat. Ayo. Muga. Nada tinggi, konsentrasi penuh, tarik napas yang panjang. Iya. Alon-alon Bu Kesi. Nyebut asmane pengiran. Iya. Tarik napas. Iya. Terus. Iya. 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 Alhamdulillah wis lair lanang iki mau. Malah kaya wong gayen ora. Ya kudu gane neh. Luar biasa, ibu-ibu, bapak-bapak, tepuk tangan untuk Sinden Kesi lah. Nabian tau meh 50 tahun malah dini suaranya supaya ngono. Aja mulai 50 tahun. Aja kondo-konde nanti 50 tahun. Ning ketok enom to, Bu? Nggih to, lho ambek 50 ketok enom timbang 17 tuwek. Ngono kuwi Bu Kesi. Nggih, niki sing matur nuwun kula kalih tukang son. Kalih sonne niki luar biasa penak sae. Mungkin bulan Juli ngajeng dibeto malih niki. Nang Pak Gito nanti kurang wong njaluk. Orang bengi sone enteng, pundi to Kang sone? Kuwi. Matur nuwun ya Mek kawit ora iki. Sopo jenenge ngawut ya ora iki. Jos pokoke luar biasa. Ya, monggo miki iki jane yo enteng biasa iki Mas. Ayo, monggo lek nggenku kae iki miki iki apa jenenge Surbita. Ayo 58 ya. Ya speaker ya jelas buper, apik, enak sing nang mburi kae JBL. Ayo. Lek nggen kowe ra muni merke JBT. Ayo. Wis Pak Haji, astagfirullahaladzim. Ayo. Om Daryanto, sing kepareng nenggani awake dhewe wis sore, awake dhewe iso ngerti Solo, iso sekolah ning Solo klebu kakangku kae, piye mergo jasa-jasane Om Daryanto. Ayo. Ayo sing darake ra. Kok kaya mudun gawe karo kuwi ya penari jos penggarap genting elok wah dan komplit pokoke. Ya.
entek panggo Semarangan engko langsung ditampani sambung panci dalu Mas. Nah iya karyane Mbak Sukron. Kaya ngono kuwi. Ya wis. Kan kumrat neng tanah matur sembah nuwun wilujeng sekolah ya.